piye awak tuwa rapi perawan perawane yen wengi wis lae yen digoyang ser-ser karo matane saking gayenge Kang Gareng manuke cocak nopo cocak nopo cocak nopo saya bengi saya gayeng Sinoman uga saya do joget kabeh iki piye iki piye iki piye wong tuwa rapi perawan rawane yen bengi nangis lae goyange yen cer cer aduh hop Mbak Arimami Sinoman ana sing bakal nyawer. Minta lagu napa coba? Enggak. Ireng manis. Ireng manis. Walah nyemoni kula niku wau. Nyemoni kula. Lan lakonku jamane. Yen sinau bebarengan. Nane nununo muno. Mboten pareng ngoten niku. Mboten pareng. Mangke mawon enten wingi. Nggih, sosisnya pun dibakar lho, Mas. Wes. Bagi omong apa to? Niku wau lho. Na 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 ni nu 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 na na. Na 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 ni na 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 na. Nuno. Kok iki piye to iki tercemar kabeh iki. Moga-moga ireng manis sasarengan Sabto Argo. Nggih, panggauke Mas nggih. Panggauke Menika digarap Kang Sigra mawon ya Mas ya. Ya. Digarap gayeng. Ya, langsung digandeng ya. Kaya reokan ngono lho Fit ya. Ya, monggo. Yuk. Sabto Argo. Pasukan joget. Yo. Ayo Mbak Arimami. ujuk-ujuk tak jajes wes-wes. Kadane yo pase tetep sesor. Kowe rono. Lah ndi Mas jare nyawer? Urung. Kowe rono cedak. Iki diterusnya apa nyawer? Piye to? Iki dipegat apa ora nyawer? Piye to?
nggih. Lagune sing anyar, lah sing njaluk ireng manis mau sapa? Oh, lah tak dilat mlonjong lho. Lho. Buta. Oh, buta. Kowe iki sidet apa ula? Buta. Mangga-mangga. Mong jalan. Jalaran nanti Perpisah. Asoy. Ayo yo. Ya. Siap. Pasukan joget. Ayo. Ayo.